Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad mi'atai marrotin kulla yaumin. Utahe sapane wong iku maca man ing qul huwallahu ahad mi'atai marrotin ping 200 ambalan. Sopone wong sing gelem maca qul huwallahu ahad saben sedina suwengi ping 200. Jare Kanjeng Nabi, katamba mongko nulis sapa Allah lahu maring man alfan wa khamsimiati hasanatin. Ing 1000 lan 500 kebagusan. Wa maha lan nglebur utawa nyepura sapa Allah andu songoman dzunuba khamsina sanah ing dosa 50 taun. Ila yakuna kejaba yen to ana alaihi kuwi ngatasé man dainun apa utang. Kanjeng Nabi ngendika, sopone wong sing saben sedina suwengi gelem maca kulu ping 200. Temen wong mau bakal diparingi Gusti Allah 1500 kebagusan. Lan dosane wong mau 50 taun disepuro Gusti Allah. Rata-rata wong Jawa umure nyeket kudu mati ae. Kejobane urusan utang piutang karo tangga kiwa tengene Gusti Allah ndak mau tahu, selesaikan sendiri. Jadi salah satu alat sing didono Gusti Allah ring alam donya sing iso ndadekno sampean derajate dhuwur, iso ndadekno Gusti dapat sampean disepuro kabeh dosane diantarane kul huwallahu ahad. Jangan dibuang-buang kesempatan. Jadi kul huwallahu ahad iku kok katok ngono ya. Tiap-tiap maca iku dadi bangunan-bangunan swarga. Swarga iku jare Kanjeng Nabi merupakan kaya tanah lapang sing kosong. Apik lan gae bangunane swarga iku gumantung kelakuan-kelakuan sampean, wacan-wacan sampean jaman no alam donya. Lah sing iso ndadekno bangunan sing paling mewah-mewah yaiku kul huwallahu ahad. Dadi cara ilmu alami nek sampean maca kul huwallahu ahad langsung dadi lawang sing mewah. Dadi bion-bion getaran-getaran. Sing iki iso dipoto ya. Dirungkas teko sing moto jan. Ke India. Fotone apa iki iso koyo dadi lawang munggah, nembus langit-langit alam barzah neraka-neraka, mok lapangan swarga sampeyan iku moro gletak dadi lawang. Moco maneh gletak dadi pondasi, moco maneh. Jadi bangunan sampean nang swarga iku sejatine ning perkara iku sing bangun ya sampean sendiri. Gusti Allah mahe kekuasaan sampean sing diarani ruhina. Zat hidup yang ada di dalam sampean iku iso ndadekno bangunan swarga lawange sampai tanduran-tanduran hiasane ampe eleke besok nang swarga iku gumantung sergepe sampean maca kulhu. Paling apik kulu gemerlapan gak karuan putih sinare ikhlasi setengah mati
Dadi saiki sampean tinggal gelem apa gak bangun swarga sampean? Gelem apa gak sampean maca kulhu, sampe ditodong mek Kanjeng Nabi. Nek iso maca sedina suwengi ping 200, ping 200, ping 200. Apa maneh sampean iso maca ping 1000, bukan main. Kenek kesembarang kalir kulhu ping 1000. Dalah timbangane anggur diwaca. Kejaba iku kulhu iku iso dadi sinar laser, iso ngobong macem-maceme kaelekan sampean. Termasuk bencana-bencana sing tumiba ana Indonesia, ana negara-negara sing diarani Lapindo, diarani monoter, diarani apa, iki bakal iso sirno lantaran kulhu sing sampean waca. Kulhu nutur keikhlasan hati. Ya sampe tak critakno ya lho. Setahun kepungkur waktu ulan Recep. Ya ulan Recep. Kene kang diceritani mek bendaharane Hindu sak donya. Kene dikandani nek sampean diperintahno kang ngering India. Persis setahun luwe rong wulane saiki. Sing ngkon sinten kok cara Jawa ngoten. Sing ngkon ketua Hindu sak donya. Tujuane lha apa? Sampeyan kok ngmetuki wong sing paling mandi dungane. Kangen njaluk pendonga supaya Indonesia cekak kena bencana. Duh, ketua Hindu sing ngongkon sinten? Sing ngongkon dewane. Lah mosok kok dewane muni Pak Gofur? Iya, dewane muni Pak Gofur kok ngrene. Wong metuki wong sing paling mandi dungane sak donya. Kene gak pancen percaya. Ketepaan kene pas dolan ring gubernuran. Ngokono mbek Pak Karwo dijak ring Pak Gubernur. Kaya apa? Pak Gopur, iki dudu urusan sampean. Iki urusane negara. Budal. Kene budal. Persis wulan Recep kene budal. Perjanjian mek ketua Hindu mau India. Kene budal. Numpak pesawat teko Surabaya ring Singapura, Singapura langsung ring pelabuhan sing paling pinggir kulon. Mau Canai. Mau kono kene dinteni mek ketua Hindu sak donya. Wok kabeh ngurmati, kamu pakat rame ini. Wong India nek petuk ketuane ku ngambung dengkule ya, diwambung gak karuan. Kene dianggap wong gede teko Indonesia, wok melok dihormati. Kene petuk ketua Hindu sak bendaharane. Merek ketua Hindu tingkat provinsi lah kaya cara kene. Ramah-tamah betul. Ono ramah-tamah ngene yo khususnya sindikat provinsi. Ini dikandani wong sing roh, wong sing paling mandi dungane sak donya iku wong wedok jenenge iki. Lah kok numpak pesawat maneh sak jam kas ring omahe wong wedok. Mari medun pesawat gak ono pesawat numpak motor kira-kira 8 jam. No perbatasan Pakistan ya. Wareng nok gone montor medun ring omahe wis no ereng-ereng sedoan dadakan wong wedok iku wong gendeng. Yo gendeng deng-deng iki lho. Rambute dawa sak dengkul. Gak tau potong, tapi sik resik wong iki kira-kira umur 40-an. Wetenge ana kencere, ana kendange, sikil ana kencere nyanyian, gedingklang-gedingklang. Ana tamu aku iku nyanyian, omahe resik, langgar kayu, kaya langgar nang kayu, asune wakeh. Nek ora nyanyian muwet-muwet terus dijaluki tulung. Terno ring wong sing paling mandi dungane sak donya iku panggonane nang endi? Siap, lha kok diterno numpak motor mana mulai jam 3 bengi sampai jam 3 sore.
Montore munggah gunung dalan entek. Gak ono dalan. Kanthi sedok grimis. Mlaku mlebu Jaten. Lek-lek gak dipangan macan ya. Wis mlebu Jaten cah, wis bung lewang-lewung. Adol lor adol kidul, lha wong iku kok roh lho dalane. Kaya barang biasa unyuk-unyuk. Lha kok ono tengah-tengah alas iku lho, ono macili. Gedene sekitar 4 meter persegi, omahe elek setengah mati, ebrek-ebrek payone seng bolong kabeh. Pimpinan Dindo gak wani. Aku dikongkon matuk mergo jare presiden India taurunge diubrak. Gak gelem nemoni. Wak saanane donga tak waca. Pengen cek ditompo. Bareng alon-alon lawange ebrek-ebrek kaya gotakane karyawan tak buka. Lah kok ono wong kelambine putih, sarunge putih, rambute putih. Umur sekitar 120 tahun lungguh ada kursi elek, ada layan kursi ini bareng aku buka lawang datang mengsem guyu, aku diawe-awe gini wah langsung lebu aja langsung lebu, tangan itu cek-cek langsung cek rapet terus medun ini sore pelesteran uwelek kasar medun aku dicekeli, baik guyu-guyu baru ketua Hindu ini melebu, bendara ini melebu oh mampu medung kulit diwasi ya. Wes, mari baru nyeritakno tujuane teko nyeritakno bendarane iku. Cara India ngomongane aku mek dikandani tok. Kongkon njaluk pendungo, kong ndongakno supaya Indonesia iki cegah bencana. Iku pesene Pak Gubernur. Khususe kong ndongakno Lapindo supaya mampet. Cekak bocor ini. Lah kok jawabe iku ya Allah ya Somad ya Allah ya Somad. Jalu imane ngono meneh. Ya Allah ya Somad ya Allah ya Somad. Yo mek iku tok jawabane. Gak jawab apa belas ditakoni kondo ya Allah ya Somad. Ketua itu takon aku. Aku pur ya Allah ya Somad itu apa? Ya Allah ya Somad Tuhan pemancar segala-galanya. Tadi saya nak ana belai sak negara Indonesia. Iku nggih Gusti Allah sing ngersakno. Nek gak Gusti Allah turun tangan pribadi ndak akan bisa bencana-bencana niku ilang. Yo mek iki tok oleh ditakoni sembarang kalir jawab ya Allah ya Somad. Pikiranku iki wong Hindu, tawong Islam kok wiritane kaya santri Sunan Derajat ya. Ya Allah, ya Somad, ya Allah. Ya oleh mek iku tok, kale popo maneh. Direwangi ado-ado ning India mek oleh ya Allah ya Somad. Kene teko parani mek Pak Karwo nang ndur. Mas Khol keling kula. Ditakoni jawab yo, jawab e kandhani Pak Gubernur, Pak. Ya Allah ya Somad. Iki lah sampe gara-gara iku bendarane Hindu sampe nyeleksi kul huwallahu ahad. Allah Somad. Ya Allah ya Somad. Jadi nek kene jelas no kesalahan wong Indonesia 50 tahun mulai zaman Pak Karno, zaman Pak Harto, zaman Gus Dur, zaman Megawati, zaman SBY, zaman oparane iku sing gurung kliwatan sapa iku mau? Pak Habibie sing wis 50 tahun luwe. Iki nek gelem gunakno kul huwallahu ahad. Engko lak moro-moro lho kok iya. Jadi gunakan kul huwallahu ahad sebagai sarana istighosah. Istighosah kate ku putih. Iso ngilangi muring-muringe Gusti Allah. Muring-muringe kaya apa Gusti Allah gara-gara nakale menungso. Dengan sinare kul huwallahu ahad, suwe-suwe muring-muringe Gusti Allah ilang. Ilang malah ya mampet dhewe Lapindo iku. Iki nek mitur hadis iki dawuhe Kanjeng Nabi. Dadi nek wong gelem maca kul huwallahu ahad
ping rongatus temen dusan wong Indonesia seket niku lho napa nek homsimi ati sanatin niki 500 tahun